Duh, lek apa iki lek? Alah lah ki ngajar ki. Ngajar ki. Alah lah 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 nuncem nuncem. Nuncem cum cum. Alah lah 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 lah. Kowe. Alah lah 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 lah. Duh, glo. Langsung bleng bola. Spot iki langsung bleng. Kowe mancing kok pinggir kangelan. Mancing kok pinggir kangelan. Wis ya mantap ya. Engko rono lek, engko kono rada engko ae. Kene sik. Kalau lek cagak ae lho, petui lho. Oke, bola ini pagi ini saya nyepot di kelur lagi bola. Kelur itu spotnya banyak, jadi ya enggak kok kelur terus enggak juga. Nah ini kan saya juga diminta sama Lek Ence, Lek Ari suruh nemenin ke kelur. Oke, ini saya temenin. Dan itu tadi pagi loh bro. Ini pagi tuh udah badai, sebenarnya udah badai sana loh. Lah enaknya di kelur itu kayak gini, tegongannya banyak. Badainya dari arah sana. Kita di sini aman. Oh, di sini masih aman. Di sini aman. Kalau sebelah sana juga agak kena imbasnya juga, tapi nggak begitu banyak karena di situ pas pedotannya. Oke, bola nggak usah pakai lama-lama ya. Tak langsung cemplung, dan hati-hati tetap pakai pelampung bro, karena di sini ini nggak dangkal. Ini langsung dalam. Pokoknya hati-hati ya. Saya tak prepare dulu. Ke bola, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai permancingannya dulu. Wah, nyono lame orang ngarani wah. Alah, sak pawe mawon. Sepenting iso bahagia. Penting iso bahagia. Ini lumut dari amunisi dari Mami Lumut bro. Mantap. Jauh. Kusik dipangan. Tuk lek ah. Gaji itu terak kena lek. Tenan yo. Ngekene iki lagi opening anu lho, lumut malah pletes sih. Ada sentuhan nih, sentuhan manja. Oh, sentuhan mesra wisan. Tenan yo. Yo lagi petes pisan iki lho dindi. Lek Ari. Lah pas sama nutul ngendi? Putra minggir iki jero lho, Lek. Tak tutul pinggir iki. 2 meter enek iki. Brendel lho. Heeh, beriku kae. Belum, Del. Ada sentuhan. Oh, wis ada sentuhan kok ya kono. Tenan yo. Tutul karo kono piye, Lek? Madhep rene. Duh, glo. Ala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 . Oh, iwake mene, Lek. Alhamdulillah. 2 lemparan loh, 2 lemparan. Teleke raja mak pantesan mangane genduk-genduk. Ini bola lumayan alhamdulillah ya, wis. Tenan to, iwak tetep. Bola lah iwake mangane teleke raja mak iki piye, Dek. Alhamdulillah. Perdana. Udah masuk kan, Mbak. Alah. Alhamdulillah ya juga sih botol sih ndak ngewa-ngewa iwake rasa mlebu kok. Botolnya juga sih. Wes. Piye Lek tenan to? Mbok ingkon langsung tok iwake Lek. Ingkon neh wae Lek, terus keng bali rono neh. Lence. Neo nyerang mburi kuwi lho. Iso nyoba.
Timbul gimana? Peletas meneh. Peletas. Dalah hati. Telat. Asem meneh. Ini ragu-ragu arep nyeblak. Ngarep nyeblak ragu-ragu iki mau. Pisan Kak. So, kene langsung tes. Tes iwak maksudnya. Jotes klamp anu serompot tes iwak wae. Hampir saya nyeneng ketok to. Ketok nah kambangane. Ya sorry aku rasa ngesut kambangan. Handicam wis almarhum. Gak iso nyeting kambangan nggo handicam. Tegane larang bolon ndek men 3 juta tuku neh wis mengkis-mengkis. Alah. Aduh. Nang ngisore lek. Aduh malah ucel dancuk. Ucel. Jindul. Celak. Lagi ranu wis ora nek grecel iki. Lagek. Penak biang to. Oh lah nek kene pas eneng anune lek. Malah ora sak timbel e. Apa? Grenenge ilang. Grenenge ilang. Semane. Iya grecel ratan. Cindul. Langsung dintas malah aman nih macane ora gagas video iki mau. Jodoh. Rumah dandan sih. Tak panteng coba. Ambil serah dipantengi kamerane iki. Ambil seno. Munggah meneh, Cuk. Wis persiapan nyeblak lho iki dlekek lek ketut tenanan lho. Ya saya bali munggah meneh lho ya gaplek tenan kok. Wis garek sak strip lho, garek mintip-mintip tok lho alas anune kambangane. Iki kita cek mangan kok. Asem meneh. Asem tenan. Entek nan. Angel. Angel tenan ngene kok. Ses. Mbok anggap gampang konten, gampang cah iki lho. Angel. Entuk iwak ra entuk video. Wis. Alah, wis karepku ya tak telatke. Wah nyeblak ngumbul. Alah ya Allah, paringi sabar. Wis tak telatke, kaya nyeblak arep diseblak mah. Ngumbul meneh. Ya ampun Gusti. Alah, iwak ayo semene to ternyata. Kandale. Damput. Dintene kan iwak edan nilape terus. Langsung di video angel tanya. Ulalah kok sik to kok meroncal gori Pak semene kok rencana. Hari ini ikannya malu di syuting bola wis. Jur. Golek ngepaske strike wangel tenan. Nah, lho, lagi ke video ronger bola. Padahal lho. Wis kok ngene lho jane. Ning ke video ronger ra umum pokoke. Lek ra umum ora. Umume ora, Jan. Ya dalanan. Kayak jawarane kayak panen D kayak wis. Ra umum tenan yen kae. Iwake sak blandar. Nggih. Ayo lek ra umum ngasan lek. Sak blandar lek. Sak blandar. Aku entuk cuwilane. Piye iki pisan? Alah. Yo, bablas nih.
kon gayeng kaya wingi rada angel menek di soteng isin-isinan lek iwake. Ki ngajar ki. Ngajar ki. Alah nunjem. Nunjem. Lakon ya niki. Ya. Iya, wah, iya marem tenan iki. Ayo kono maju sik. Mbok senare dicendakke. Senare cendakno. Alah malah ucul kok. Lah, senare cendek. Wis bingung iki. Era sedeng. Iya. Kira. Wis karo peper malah entuk iwak lek ning kono lho. Kemana endi? Ya wis etokno lek. Aja terusan. Nilai model kono lho. Ya lelet nang gede kabeh nang kono, ora nek cilike. Gono aku malah ger tolong nyarinan. Tenan tolong nyarinan tok malah. Nilai kono ora nek tolong nyarine kono. Wis. Tolong nyarinan. Kene wis petang nyari apa-apa kene yo. Lihat cirat enggak mana. Tenan. Mintip tok ngono pedes ya asem. Peres tok. Amblesno. Mono tok lek praing gaplek tenan iki ra di bablas iki. Legek tenan. Iwak apa iki? Tuk alah kena. Nah. Duk, lek apa iki lek? Alah lah lek. Ada. Iya, lumayan. Iwak lek. Wis. Kon iki lumayan lek. Wah, kapalnya dah jemput bola. Oke, karena kapalnya dah jemput, kita waktunya pulang bola. Hasil hari ini kurang memuaskan, hari hasil saya agak berkurang, tapi nanti tak seperti yang lainnya ya. Ini hasil saya. Lah, ya tapi saya dapat ikan, alhamdulillah. Iwak tok. Masih iwak tok. Kau masih iwak tok. Karena segede gini lho, Bro. Lah. Marem tenan. Wis, pokoknya saja sih. Walaupun hasilnya berkurang, nanti tak sepil ke punya teman-teman semua di sana. Lek, ayo mulai sesok neh. Masa aku kurang bentuk semono. Jam piro? Wah, jek kurang wae lho wis tuk sakmono mbane yo. Ayo nang mulai. Kae nan kae, nang mulai ra kae. Mulai jam piro? Ra mulai. Oh. Layak jak mulai wegah. Jak mulai kok angel ram. Lah kok ngene iki, he? Oh. Iwak kok ora nek sing cilik ngene, Iwak era nek cilik bolo. Oh ngene, kowe ora pengin. Lah kowe iki ning omah iki ngopo lho, Kok ngene? Ya gur hasilku sing menyusut dhewe hasilku. Asem. Hasilku menyusut bolo. Hasil menyusut. Tapi cek entuk iwak. Sekene iki lho, walah iwak tok tenan, Mas. Ra umum. Hasil akhir bolo. Hasil akhir mancingnya seplot pelur. Wah.
Sedina badhe tanpa leren, ya ampun kilo tapi yo alalalah ya ampun kok ngene ya ampun. Wah iki malek bendal ya berut-berut iki wow. Ya hasilnya Pak Pu, alah iki yo. Hasilnya lek Pradana wah mantep dan sak menit biasa sak titik tok iki. Mantap mantap. Iso gayeng dhewe. Wah, kae lho. Gayeng dhewe. Lah iki selakone ya iki. Wis. Aku dibales iki. Hari ini aku dibales sapa-sapa ngene iki. Ah, sampe ya, sampe ngono lho. Tak info wis kono Mas Pot. Jos kandos.